akan teko. Hah? Fi fadlil Qur'ani ing dalem utamane Al-Qur'an. Bab yang menerangkan tentang utamanya membaca Al-Qur'an, menghafal Al-Qur'an, mengamalkan Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Faqih wa Abdullah Samarqandi rahimahullahu taala, hadatsana Muhammad bin Fadl, hadatsana Muhammad bin Ja'far, hadatsana Ibn Yusuf, hadatsana anil Amas, anil Ma'la, an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhum, annahu sa'temene Abdullah bin Mas'ud qala matur Abdullah bin Mas'ud, Al-Qur'anu syafi'un musyafa'un wa mahilun musaddiqun. Musaddiqun faman ja'alahu amamahu imamahu mohon imamahu qadahu ilal jannah. Wa man amama ya. Wa man ja'alahu khalfahu saqahu ilan nar. Al-Qur'anu utawi Qur'an iku syafi'un nulung musyafa'un tur diterima tulungane syafi'un musyafa assalamualaikum. Assalamualaikum syafa' fil qiyamah. Diterima syafa'ate, diterima pitulungane. Kanthi pasti. Syafi'un nulung musyafa' diterima pitulungane. Wa mahilun tur sebagai lawannya mahilun. Wadul kang wadulake, melehake. Musaddiqun tur kang benerake. Musaddiqun tur kang benerake. Kungki ade termasuk musaddiqun. Amin. Jenengan nek maos Quran, biasane tetep kraos. Misalkan apa ya kalau itu ya? Pemalaihi. Lane niku kan pendek. Kadang ketelantur maca wa malaihi. Kan krasa salah, lha niku musaddiqun. Artine atine ngrasa salah dhewe dan iki ya, Mbak. Musaddiqun faman ja'alahu amamahu faman mongko utawi sapa iku ja'ala ndateake sapa man hu ing Al-Qur'an amamahu ing dalem ngarepe amamahu ing dalem ngarepe man qada qada mongko nuntun apa Al-Qur'an qada mongko nuntun apa Al-Qur'an hu ing man ilal jannati maring swarga wa man ja'alahu khalfahu wa man lan utawi sapa wonge iku ja'ala ndadekake sapa man hu ing Al-Qur'an khalfahu ing dalem burine saka mongko giring apa Al-Qur'an hu ing man ilan nari maring neraka. Berarti pelajaran koda sama sako artinya podo-podo ngarahake, tapi nek mengarahkan baik koda, nek mengarahkan elek sako. Kayak jenengan Qaidun kan panglima, makanya koda mengarahkan monggo nyon mriki, tapi nek sako giring, kok sampean giring pitik, giring pitik. Ayo mbok kandang ayo nah. Digusah-gusah sapa? Ora ana sapa ilal jannah ora ana. Sapa ilal nar? Qala al-Faqih, qala dawu sapa al-Faqih? Tiyang sing banget alime Abdullah Samarqandi radhiyallahu taala anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Makna qaulihi syafi'un musyafa'un. Makna qaulihi utawi maknane dawuhe Abdullah Samarqandi
Syafi'un musyafa'un iya kalimah syafi' musyafa' yakni iku yakni negesi sapa Abu Les yatlubu asyafa'ata yatlubu luru apa Al-Qur'an asyafa'ata ing Al-Qur'an li sahibihi maring wong kang duweni Qur'an wa tu'ta lan dar tu'ta apa tadi ya tu'ta mawon wa tu'ta lan diwenehake lahu maring man asyafa'ata apa asyafa'atu syafa'at wal mahilu lan utawi kalimah al mahilu wong apa mau sing melehake madulake iku asai wong sing lumaku yakni neksi abule samarkandi yas'a li sahibihi mana nih sih mahil yas'a yo mlaku nglakokake nglakokake ngeten mawon lah li sahibihi maring wong kang duweni Quran anahu sak temene sahib iku lam yakrohu ora maca sapa sahib hu ing Al-Qur'an walam yakmal bihi lan ora ngamal sapa sahib hu ing Al-Qur'an payu sadaku nuli den benerake apa Al-Qur'an kesaksian Al-Qur'an juga akan dibenarkan qaluhu faman ja'alu amamahu utawi maknane faman ja'alu amamahu iku yakni negesi sapa abules yaqra'uhu wa ya'malu bihi yaqra'uhu maca sapa man hu ing Al-Qur'an wa ya'malu bihi wa ya'malan ngamalake sapa man bihi kelawan Al-Qur'an qada mongko bakal nuntun sapa Al-Qur'an hu ing man ilal jannati maring swarga wa man ja'alahu khalfahu yani jafahu falam yaqra'hu walam ya'mal bihi saqahu ilan nar yaumil qiyamah wa man la utawi sapa wong iku ja'alan dadekake sapa man hu ing Al-Qur'an khalfahu ing ngurine man yakni negesi sapa Abu Lais jafahu jafa ora peduli wangkot cuek hu ing Al-Qur'an falam yaqrahu nuli ora maca sapa man falam yaqra nuli ora maca sapa man hu ing Al-Qur'an walam ya'mal kula dene iki ora maca Qur'an nek sindir astagfirullah bare marit mangan asale ora mangan ayat walam falam yaqrahu walam ya'malan orang amal orang agawe sapa man bi kelawan Qur'an sako namun bilas astagfirullah sako mongko nuntun mongko giring ampun nuntun sako mongko giring apa Al-Qur'an hu ing man ilan nari maring neraka yaumal kiamat ibu sing dalem dina kiamat nang kepilah bismillahirrahmanirrahim wa bihadzal isnadi lan iku kelawan ikilah isnad apa al hadisu tegese utawi al hadisu anil a'mas sahih Imam Ahmad an Habib bin Abi Sabit an Nafi' saking Nafi' bin Abdul Haris wa kana lan ana sapa Nafi' iku amilu Umar amila apa amila astagfirullah wa kana lan ana sapa Nafi' iku amila Umar pegawe ini utawi buruhe Umar radhiyallahu ta'ala anhu alamak kata ing atase Mekah Nafi' bin Abdul Haris itu adalah kerja bersama sahabat Umar di Mekah. Fakhoraja lalu
Fakhoroja nuli metu sapa nafik ya talaqo hale nemoni Umar ing Umar fi ba'di hajatihi ing dalem sebagiane hajate Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala lahu, faqala nuli dawu lahu maring Nafi sapa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, sahabat Umar. Lalu sahabat Umar berkata kepadanya, man istamal ta'ala Makkah, man utawi sapa iku istamal ta mergawe sira ala Makkah ta ing atase Makkah. Kola matur sapa Nafi Abdurrahman bin Abi Abzi, yaiku Abdurrahman bin Abi Abzi. Kedap nake dalam terjemah insyaallah. Kola dawuh melih lahu maring Nafi sapa Umar, sahabat Umar radhiyallahu taala anhu, tastamilu rajulan minal mawali ala Quraisyin, tas tak milu mergawi siro rojulan ing wong minal mawali saking piro-piro merdeka, saking piro-piro bendoro ala Quraisyin ing atase kaum Quraisy. Kola matur sapa Nafi, ya Amirul Mukminin, duh Amirul Mukminin, ini lam ata'u khalfi ahadan dan ofiil berarti ahadan aqra'a lil qur'ani minhu. Panggil terus. Qala ya amirul mukminin, duh amirul mukminin, ini saat temen ingsun iku lam ada ora ninggal sapa, boten ninggal sapa ingsun khalfi ing dalem duri ingsun ahadan ing wong aqra'a kang luweh akeh maca Qur'ane, aqra'a kang luweh akeh macane lil Qur'ani maring Qur'an, minhu saking Abdurrahman bin Abi Abzi. Nafi niku kerja dumateng sahabat Umar, tapi dia ketemu dengan Umar di tengah pasar, walau mungkin di tengah pasar anggap saja. Lu sampean nggo dagangane sapa, Kang? Ngerjake ngene sinten? Kula kerja kali Abdurrahman bin Abi Abzi. Padahal niko dure Umar. Lagi ambek jawab, sampean kerja karo wong sugih ning Mekah. Nah, terus si Nafik jawab, kula mboten kerja mergo sugih, mboten ngabekti mergo sugih, tapi ngabekti mergo kata angine angine mas Quran. Qala lahu, enggak ya kata ya. Pencang sing ngapalke Quran. Nate dolan-dolan ten pondok. Wedok ya, terutama wedok ya ini mang sih. Pengkoran itu aneh ya aneh, tapi subhanallah emang. Biasanya ya, wong wedok sing ngaji Quran itu tau, nek kali guru nih, mua nuti tenanan tak. Terus yang ngaten, ten rengen yang ngaten, ten padanaran yang ngaten. Jadi angin nih melaku badi ngawas ngaten lah. Ten rengen yang ngaten, jadi saya melampah ngaten. Umpam ini payene ning kono ya ini ngene. Dadi awet to ngono kuwi wis dungku-dungku sampai saiki saya ngaten subhanallah. Jadi ka niki mau tiyang tiyange kerja kali tiyang sugih mboten mergo sugih tapi mergo mergo tiyange kathah maos Qur'an. Qala lahu radhiyallahu taala anhu, qala dawu lahu maring Nafi sapa Umar radhiyallahu taala anhu, naam ya inna Allah ta'ala, sak temene Allah ta'ala iku rafa'a bil qur'ani rijalan,
iku rofa ngangkat sinten Allah bil Qurani sebab Quran rijalan ing wong-wong ing pira-pira wong wa wadu alan ngasorake rijalan ing pira-pira wong wa ana Abdurrahman bin Abi Abzi lan saat temennya Abdurrahman bin Abi Abzi iku miman saking wong rofa'a kang ngangkat hu ing Abdurrahman sinten Allah Ta'ala Allah Ta'ala bil Qur'ani sebab sebab Al-Qur'an. Oh nek ngono ya wis sampean bener Abdurrahman bin bin Abi Abzi iku termasuk tiang sing diangkat dening Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Qala hadatsana Muhammad bin Fadl, qala hadatsana Mahmud bin Ja'far, qala hadatsana Ibrahim bin Yusuf, hadatsana Al-Musayyab an Muhammad bin Umar wa Nabi Ishaq an Abil Ahwas an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhum qala tawasafa Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhum inna hadzal Qur'an inna hadzal Qur'an tidak bisa dumah raiso patahan ini berarti soalnya sakbak dene hamyah ngadek dadose dumah raiso dumah niku nek dumah berarti hamyah kudu ning dhuwur apa wawu makanya kaya yuk minu kan hamyah teninggil wawu. Nah, niki dua contoh mah gak iso fathah. Berarti maktibatun inna hadzal qur'ana maktibatun saat temene ikilah Qur'an iku maktibatun gun tata krama. Emak tibatullah Ta'ala dan Allah ya di itu pakai ngon toto kromone Allah Ta'ala fata'alamu mongko podo ngajiyo mak tibatullahi ing toto kromone Allah fata'alamu mongko podo sinango mongko podo ngajiyo mak tibatullahi ing toto kromone Allah Ta'ala mas tato tum mas tatok tum kelawan sekiro kuoso utawa di mana ni ingi menerawan apa maing perkara istatok tum kan kuoso siro ma kelawan perkara istatok tum kan kuoso sopo siro sakit dantan inna hadal Qur'an hakulullah saat temeni ikilah Qur'an iku hakulullahil matinu saat temeni ikilah Qur'an iku hakulullahi talini Allah Ta'ala al-matin yang kokoh yang kuat wa nurun mubinun dan cahaya yang jelas wa nurun lan nur sinar cahaya mubinun kang pertelo wa syifaun lan obat nafiun kang manfaati wa ismatun lan tameng pengrekso penjaga lan tameng liman maring wong tamasaka kang gondelan kang cecekelan bi kelawan Quran wa munjatun lan nyelametake juru selamat liman maring wong tabi'ahu tabi'a kang manut sapa man hu ing Al-Qur'an la se awija po awija ya wajib ya ayamu walayu
Yazif, Fayus tak tahu berarti anu. Ya waju. Awija ya waju. La ya waju kang ora apa ya? Ora menggok, ora bukan berpaling, ora apa sih? Berbelok. Ora nyimpang. Layak waju kang ora nyimpang. Fayakumu nuli lurus, nuli jumeneng sopeman. Layak waju ora nyimpang sopeman. Fayakumu nuli lurus sopeman. Walaya zihulan ora berpaling. Ya waju niku jenengan pelaku ono waktu minggu. Apa minggu? Tapi nek ya zihulan niku jenengan pelaku ana operasi balik. Ani. Mboten nggih, yang kebakane mboten lah. Kalimat e apa bahasa Arabnya? Ya alam lah mboten mohon lah. Berbelok dan berpaling kuwi lho cara-cara Indonesia ini insyaallah. Hayu tatabu nuli amrih tobat. Ayo tak tabu nuli amreh tobat. Istak tabu niku apa ya? Iki kesempatan. Yus tak tabu niku kan ayat Quran kata Jawa nih. Alhamdulillah. Nuli amreh tobat kan mana? Wala tanqodhi lan ora tutup ora nontee opo ajaibuhu keajaibane Al-Qur'an walam kholiko walam yakhlak lan ora amoh ora lusuh ora amoh tidak akan pernah lusuh angkasrotit tarot angkasrotit tirda tardati saking akeh pengulangan tidak akan pernah lusuh meskipun sering dipakai utluhu maca sira kabeh hu ing Al-Qur'an fa inna Allah taala monggo sak temene Allah taala fa innallaha ta'ala mongko sak temene Allah taala iku ya jarung ganjar setan Allah taala kuming sira kabeh ala tilawatihi ing atase maca Al-Qur'an bikulli harfin kelawan saben huruf asra hasanatin ing 10 kebagusan ama eling-eling ini saat temene ingsun ikula akunu orang ucap ingsun alif lam mim ing kalimah alif lam mim iku asrotun 10 walakin tetapi ini al alifu iku asrotun walamu asrotun walmimu asrotun. Ingat, aku tidak berkata alif lam mim itu 10, tetapi alif itu 10, lam itu 10 kebaikan, wal mimu asyaratun dan mim juga 10 kebaikan. Warawala mas. Waalaikumsalam.